Iya. Terus kok urung tuwa kendan sing gedhe semene. Aku yo tak arep seneng kok godhonge mbono. Aku gedhe koyo kae lho. Bawae. Iya. Iya. Kayak rambutnya tugel kayak kadang tugel banget. Tapi wit kaya ngomah be apa wit apa sih kuwi? Ngomah kan kuwi sing godhonge anu. Jadi kayak apa ya? Ini tak incer kayak terus tengah. Tidak menyentuh. Hah? Untuk tidak menyentuh kok dimaki. Wih. Oh. Kalau main dulu nek kosone ora. Oke, nyara dong apik, sing bokole gede-gede kuwi. Kegedean dari kayaknya. Yang besar. Berarti kudune iki alamane opo? Lah iya mesti bonsai ngono bokole gede-gede dia apa priya aku tak. Ngono dar. 10. Lah iya ra. Itu sudah regional di Sanur Bali kemarin, bendera merah. Ada alamanya kecil, Pak. Kalau besar. Di atas kalau di kuning gitu. Iya. Oh sing wit kuning. Rantau, Pemalang berarti rantau. Oh, sing kesasi kae. Kayaknya memang sama, banyak patron. Kok takon itu ada Pak Ranto ya, koyo ngono. Wong itu kok. Pak Ranto ku beres spesialisnya asem. Iya, sama gitu ya. Belakang-belakang. Kan lah iya piye? Saya sih lah. Pemalang kuwi. Iya. Saya sih Pak Ranto itu. Ketua PPBI Pemalang. Itu berarti sing belakang kuwi di bedol apa ya? Kayak spesial gitu. Asem tok. Enggak lah dituru. Pak Ranto orang. Parah. Pak Ranto hotel. Iya ya. Begini. Endi sing 3.000 ndi? 3.000. Menteri Nuwo akeh. Oh, sing wah kuwi. Iki sih hari anu Pulat Sutra gitu lho. Mbok. Kan kalau Pulat Sutra kan tahun ini Jamur Pay. Ini benar kalau Pulat Sutra. Tapi tak sing tak sayang lagi apa harus TK. Baru ditangkap Oh. itu aja enggak apa-apa. Parah dadi kating pohon asli ya. Lo Hansung gitu. Lo Hansung. 500.000 ra kuwi. Berarti ini orang patusan lagi loh. Udah ada kepiringin lo Hansung. Iya, itu lah internet. Ngincer sing nang jero sih. Sing nang jero kono. Oh lo, ropol. Oh tujuannya luru pinggiran kok, luru tengahan. Ki warung godhonge akeh kuwi. Ya gue sing pancawarna gue. Posting mantep. Kita muli ke regane. Pira? Regane kok tak muli ki. Muni pire?
mak sedut tuh belum 200 sama 300 siji. Lah ya iya nggo nyawa kene. Tulisan Cina wis Apa ya? impor. Enggak. Nan enggak. Harusnya dikasih apa kayak garis polisi ya, Pak? Awat berduri. Ngawur.